suasana anu sentrum Paramaribo ini lho. Ini kan pertokoan nih. Aku arep golek anu apa? Topi karo pakaian. Kae tuku apa Kang ngono kae? Iya. Sebelah kono ae tuku apa kae? Dua salin, dua kaos-kaos Suriname. Ini Kentucky sik cerak kene ora Kang? Iya. Kentucky Fried Chicken ngono sik cerak ngendi kene? Fried Chicken. Heeh. Ya, itu yang belakang, yang kiwo, tengah. Ini seneng sentrum, suasana nih. Iya aku ulang tahun nih Kang Marijo tak tuh oke kan apa neng Popeyes fried chicken karo pola ada kurang buat Kang Marijo di rumah nih ulang tahun nih ya, ulang tahun nih kita ini nganu apa neng sentrum oke. Saiki dino Selasa iki malam Rebo Jai Mas Budi dolan dolan manganan papai sesemahan kentang cari wadi goreng wadi goreng. Para sedulur ki aku neng masjid salah siji ning masjid sing gedhe ning Suriname. Tapi enak aku maca iku masjid e wong Ahmadiyah. Ya tak cetakne ya. Nah, Suriname Islamic Vereniging. Ahmadiyah Anjuman Isyaat Islam apa? Ahmadiyah ini Dewi Ahmadiyah kan wis ora entuk ning iki ana masjid gede banget ini ning Suriname iki masjid paling gede kaya nih coba dicek dulu nih ya oke okay. Di masjid ini tahun piro kae aku wis tau salat ning kene. Aku salat anu kesusu golek nang salat wis salat ning kene. Iki posisine ning sentrum ning cerak anu. Ning cerak apa iki? Pusat kota nih. Di pos nganu Telesur pusat Telkom ini Suriname di kantor polisi pos polisi kita akan numpak bis meneh Bali nih.